Enggak usah terlalu berpikir tentang neraka terlalu berlebihan. Sing dadekne awake dhewe ora gelem nglakoni apa-apa. Kadang wong niku terlalu berlebihan berpikir tentang siksa, akhirnya awake dhewe niki ya gak nglakoni apa-apa. Tapi sing paling pokok awake dhewe kudu wedi siksa. Wattaqun nar walau bisiki samratin, wedi nang neraka senajan nek wedi ki mung sak sigare kurma, cilik banget, tapi duwe wedi kan neraka. Wong kok jek duwe wedi karo neraka, berarti wong niku jek kena diarep-arep apike, Pak. Jek wedi nang neraka, aku wedi besok nang neraka, wedi aku besok nak disiksa, niku jek apik, jek kena diarep-arep apike. Kaya kula jenengan gelem tengok-tengok nang kene niki, berarti awake dhewe jek wedi nang neraka, Pak. Jek wedi nang neraka. Lha sebab awake dhewe gelem tengok-tengok nang kene lho. Wedi nang neraka duwe angen-angen pengin manggon nang swarga. Lah wong sing gak nglakoni apa-apa niku lho. Ngono karepe ini ya pengen mlebu nang swarga tapi gak pengen mlebu nang neraka. Lho piye niki lho. Niku padha karo gak diwedi nang neraka, Pak. Padha karo gak diwedi nang neraka ya padha karo wong niku gak duwe cita-cita manggon nang swarga. Lha sehingga awake dhewe niki bejo-bejone wong, Pak.